Ana keparatan kok iki pacaran. Ora gak aku wis gak sabar meneh. Emosi tenan iki aku. Nah, Bagong iki. Kowe aja melu-melu perkara iki. Ora melu-melu piye? Lah aku ki anake Semar sih. Aku ki rombongane. Kok ora kon ra melu-melu ki? Ha sampean ki suwe-suwe ya gawe kemropok. Oh, lah gawe kemropok kepiye? Sampean dapukane apa ning negara Ngastina? Oh, wis kondang yen aku disungguh-sungguh dadi punjanganing kraton. Dadi pendhitaning ratu. Lah gene mung dadi pendhita. Gene dadi pendhita, jare pendhita ki ngepun barang sing nyata. Jare pendhita ki dipundi lan ditata. Dipundi ilmu batine ditata solah bawane. Ning kok cangkemmu ki elek cangkemmu lho. Oh. Ning ngono kowe arep wani karo pendhita Durna. Lah kok dadi alon bane momongan ki. Sing seru kaya mau. Oh. Monggo aku rene iki ngret wadya bolos gelar papan. Ngret wadya bolos gelar papan lho Bagong. Oh, kalau telokan kae. Telokan. Lah sing tak ndel-ndel iki meng Kurawa. Kurawa ki apa? Kurawa ki mung rombongan apa? Rombongan beborosi kowe kok digawa-gawa wae. Njur ngopo Bagong ki anak Semar kok wedi anak dewa padake. Arep kowe ngrit wadya bola arep kowe nggawa Kurawa. Bagong ora bakal gigrek. Kene tak babatane wadya balem klebu kowe kuwi Durna. Ora minggat kok kene dublak tuh.